Assalamualaikum, kula nuwun Pak Lurah. Waalaikumsalam, sapa to kae? Oh alah, Pak Deni, monggo mlebu Pak. Nyuwun sewu Pak Lurah, setengah jam putra kula badhe nindakaken acara hitanan. Nah, kula teng mriki supados ngaturaken izin kangge damel acara lan niki menika surat izin ingkang sampun kula damel. Monggo saged. Oh alah, ngono to Pak. Ya wis. Emang kapan acara hitanan iki ada, guys? Acara kaping pisan wonten ing tanggal gangsal Mei, Pak. Mugi-mugi panjenengan kersa maringi izin lan pangestu kagem acara ingkang kula damel ing griya. Yo, aja kuwatir, tak paringi izin. Aja lali ngabari RT lan RW yo ben padha ngerti. Lan iso bantu yen perlu. Lah kalian hiburan, Pak. Nggih Pak, namung ukuran alit inggih menika organ tunggal. Punika ugi dugi sampai omni. Sing penting acaranya tertib lan ora sampai bengi. Aku percaya kowe iso ngatur kuwi. Lan muga-muga acaranya lancar, anaknya cepet mari yo. Nggih Pak, kula nggih sampun nyiapaken undangan kagem para pagi lan dulur-dulur. Wah, ya apik kuwi. Insyaallah nek ora ana acara, aku bakal rawuh. Acarane musik tok, Pak. Nggih, Pak. Acara namung sedinten. Lah pripun nggih, Pak? Yo, sing penting tetep kondusif. Nek perlu bantuan, warga-warga RT-mu mesti gelem bantu. Kandhane wae. Sik ya. Amin, sami-sami. Nek butuh bantuan liyane aja sungkan ngomong ya. Aku siap bantu kok wae. Matur suwun sanget Pak, mugi-mugi Gusti maringi berkah kagem panjenengan lan keluarga. Walah ya wis, mugi-mugi acaranya lancar.